Nah kemudian di sini saya tabarruk dengan Said Muhammad, gurunya Kiai Haji Azaim. Saya mau cerita tentang amaliyah tadi. Saya sebetulnya nggak niat bacakan bab itu, gara-gara ada khataman jumlahnya banyak saya jadi pusing. Ini panitia tanya, khatam betul apa enggak? Iya Gus, khatam betul. Tapi kayaknya saya tidak yakin itu. Karena saya ini kan dari pondok tahfidz itu. Biasanya anak khataman itu ya rada bodoni itu. Wes diwaca buanter sing nyemak ya mau ndelok pojoke tok. Mergo kebanteren. Nah, akhirnya lafat-lafat yang di tengah itu enggak di apa? Baca. Tapi ya semoga dimaafkan Allah lah. Yang jelas itu enggak. Tapi saya mau cerita ya. Jadi cara berpikir Said Muhammad ini nanti juga saya teruskan di Ma'had Ali. Ini saya baca ya. Di antara yang diyakini madhab Malikiyah, ini saya baca saja teksnya. Jadi ada riwayat namanya, kalau Said Muhammad bahasakan itu Ataqoh Somadiyah. Kalau di Indonesia kadang orang bilang Al-Ataqoh Al-Kubro, yaitu dengan membaca surat Ikhlas. Di sini jumlahnya hanya 100 kali, kila 1000 kali. Tadi berapa semua? 700 juta ini sudah susuk banyak ini. Di sini hanya 40, riwayat lagi 100, 1000. Terus sampai tadi berapa? 800 juta. Wah ini sudah susuk ini. Itu anak cucu sampean pasti masuk surga itu kalau gitu. Ini saya baca, ini kitabnya Said Muhammad ini. Suratul Ikhlasi wal Itqu minan nar. Akhrajat Tabrani fil Kabir an Fairuz ad-Dailami wa ibnu Uftin Najasi. Waqad khadaman Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Orang ini jadi khadimnya Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marratin fi shalat ghairiha kataballahu lahu bara'atan minan nar." Ini hanya berapa ini? Mi'ata marrah. Berarti kalau satu orang itu cukup 100. Tadi sudah untuk 7 turunan tadi untuk orang berapa? 800 juta. Ya, untuk 7 turunan cukup ya? Cukup. Untuk 7 turunan. Ya, sudah susuk ini, sudah susuk ini. Aduh, ribet ini. Nah ini tak cari pembenarannya, ini supaya keren. Ini di halaman 188 Abwabul Farad. Warwa Ibrahim bin Muhammad Al-Khiyari fi fawaitihi an Hudzaifah marfu'an. Man qara'a qul huwallahu ahad alfa marratin faqad ishtara nafsahu minallah. Berarti 100, ada riwayat lagi 1000. Nanti tak carikan lagi yang berapa? 1 miliar mungkin. Jangan banyak-banyak. Nah ini saya baca ya. Wa hadzal adatu huwa al-ma'rufu bi ataqatis somadiyah. Wa qad nassa jama'atun min mutaakhiril malikiyah ala istihbabi ataqatis somadiyah wa haddu ala qiraatiha wa istimaliha. Minhum Asy-Syaikh Abdus Salam Al-Asmar sak terusé ini. Jadi kullu haula'i istahabbu ataqatas somadiyah ma'atirafi ba'dihim kal Misnawi bi syiddati fi hadisiha. I'timadan ala anna hadza minal fadha'il allati yutasahalu fiha. Faman sa'a yasta'milaha roja'a khusula ma fiha fala ba'sa bidzalik ala syarti alla ya'taqida thubuta dzalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam hatta la yaqa fil kitsbi alaihi. Jadi intinya itu silahkan Anda bikin jumlah sesuai versi Anda, yang penting Anda jangan kampanye kalau itu perintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kamu atasnamakan Nabi kemudian jumlahnya sampai 800 berapa? 800 juta, berarti Nabi mengajarkan masyaqqah pada umatnya. Jadi cukup yang riwayat itu di sini hanya 100 sama 1000. Jadi kalau jumlah tadi untuk 7 apa? Turunan. Jadi kamu harus ditutup dengan doa, ya Allah, semua itu bukan untuk saya tapi untuk 7 turunan. Tolong catat ya Allah. Karena itu. Jadi artinya gini loh ya, orang Indonesia yang sering mempraktekkan ataqoh somadiyah itu bukan tanpa dalil. Ternyata dalam madzhab Maliki, saya masih ingat ketika mbah saya kandung, bapaknya bapak, asmane Mbah Nur Syam, itu wasiatnya minta dibacakan 4000. Yang baca pas itu ya bapak sama anak-anaknya.
Dan kemudian alhamdulillah zaman akhir itu mulai agak ngawur. Kalau ada acara itu wong liya kon maca anake mlebu metu gak melok maca. Itu keliru, saya jamin itu keliru. Saya sering kalau mimpin di rumah, kalau yasinan di tonggo-tonggo kok anaknya gak maca, saya keluar. Bapakmu wong liya kon maca, kata saya gitu. Jadi itu menurut saya itu yang jelas. Saya sampai ngisi begini. Yang ada riwayatnya itu idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bi aw waladin sholihin yatullah. Itu tidak ada di hadis au kiyayin sholihin yatullah kata. Yang ada itu awaladin apa? Sholihin. Jadi anaknya harus ikut, kalau tidak usah kata. Akhirnya anaknya dawuh tinggi Gus nggih. Akhirnya tak kei jagung paling akeh, kula mendet sithik. Wong aku ora anake kok. Kadang-kadang enggak, orang lain baca buahnya anaknya mau melebu metu mau enggak no tamu mbek rokokan. Itu harus ditobatkan itu. Keliru itu. Karena nasnya bukan auqiyayin sholihin tapi awaladin sholihin. Ini bukan provokator, ini memang ya harus seperti itu. Nah, terus tentang tadi la ilaha illallah yang didawuhkan Gus Azaim. La ilaha illallah itu penting sekali, cuma saya mohon itu dielmoni lah. Jadi dulu kalimat ini menjadi spesial karena dielmoni, karena dimulai dari fa'lam annahu la ilaha illallah. Terusannya ayat tuh wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Saya ulang lagi ya. Terusannya ayat tuh wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Makanya menurut mazhab Sadili, kamu diburu baca la ilaha illallah dulu, jangan istighfar dulu. Saya ulang lagi ya. Dalam mazhab Sadiliyah itu la ilaha illallah dulu, nggak boleh istighfar dulu. Alasannya masuk akal. Orang yang kafir 70 tahun itu sekali baca la ilaha illallah itu langsung yughfar lahu ma qad salaf. Sehingga la ilaha illallah sendiri sudah punya kekuatan supaya dosa kita diampuni. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Cara menghentikan kekafiran gimana? Dia melafadzkan la ilaha illallah. Ini kalimat yang begitu saktinya sampai orang yang kafir puluhan tahun itu dosanya semuanya terhapus hanya karena melafadzkan la ilaha illallah. Nah, makanya kata Abdul Hasan As-Sadili wastaghfir li dzambika ay bihadil kalimah. Seseorang sah diistighfar itu kalau melafadzkan la ilaha illallah. Misalnya ada orang kafir mati kafir, sah nggak anak cucunya mengistighfari dia? Tidak sah karena belum melafadzkan la ilaha illallah. Makanya kata Abu Hasan As-Sadili wastaghfir li dzambika ay bihadil kalimah. Sehingga lafadz ini spesial betul. Tapi kadang-kadang beberapa mursyid cara berpikir lain. Ini kalimat thayyibah harus dibaca orang suci, sehingga mendahulukan apa? Istighfar. Untuk supaya pas melafadzkan kalimat thayyibah sudah dalam keadaan apa? Suci. Itu juga masuk akal. Tapi secara meyakinkan saya sendiri lebih mengikuti manhajnya Abil Hasan As-Sadili karena alasannya tadi, yang kafir puluhan tahun saja langsung luntur dosanya karena melafadzkan la ilaha illallah. Artinya la ilaha illallah sendiri sudah bagian dari istighfar. Nah, ya tadi buktinya fa'lam annahu la ilaha illallah terus wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Jadi orang sah diistighfari itu setelah dipastikan sah tauhidnya. Jadi setelah tauhidnya sah yaitu la ilaha illallah baru sah apa? Diistighfari. Sehingga orang kafir, saya ulang lagi, orang kafir yang mati kafir anak cucunya tidak boleh apa? Tidak boleh menistighfar. Terus saran saya kedua, la ilaha illallah itu filosofinya itu nafyun li uluhiyatil ghairillah wa isbatun li uluhiyatillah wahdah. Filosofi la ilaha illallah itu gimana? Menafikan semua selain Allah itu tidak Tuhan dan hanya menuhankan Allah semata. Nah, itu caranya gimana? Caranya kita harus terbiasa. Ini karena tadi saya dibilangin panitia ini rata-rata mustameknya atau mustamiatnya ini santri. Caranya gimana? Dilatih pakai logika. Saya berkali-kali cerita kalau ngaji, saya sekaligus kampanye. Halati maring mengkono-mengkono keadaan.
yauma idzin ing dalem dinane ikilah zulzilatil ardh. Lafat yauma idzin badalun dadi batal min idza sange ida. Wajaba dijawabe ikilah ida iku lafat tuhaditsu akhbaruha. Nyeritakno apa arat akhbaruha ing cerita-ceritane arat. Tukhbiru tegese nyeritakno apa arat bima kelan perkara umila kang den lakoni apa ma alih ing atase arat min khairin sanging kaapian apa wae wa syarrin lan kaelekan apa wae. Arat nyeritakno bi anna rabbaka uhalha bisa bi anna rabbaka. Kan sebab saat temen pengiran sira iku auha iku maringi wahyu sapa rabbuka utawa nugasno apa sapa rabbuka laha maring arat. Amarat sing utus sapa Allah ing arat didalika kelan mengkono-kono zalzalah. Fil hadis iku tetep ing dalam hadis te ana riwayat tasyhadu ala kulli abdi. Utai bumi nyekseni ning saben-saben wong au amatin, budak au amatin to amat, nggih sinten mawon bikul 5. Lan sakabehane perkara umila kang den lakokno apa ma ala dzaliha ing atase gegere arat. Yauma idzin ing dalem dinane zulzilatil ardu yasduru metu sapa annasu boro-boro manusa. Manane yan sarifuna tegese bubaran sapa annas. Bubaran min mauqifil hisabi saking nggon hisab. Oleh bubaran astatan hale beda-beda. Mutafarriqina tegese prenco-prenco. Mulane fa'akhidhu dzatil yamini monggo te wong sing ngambil arah kanan iku ilal jannati berarti menuju swarga. Wa akhidhu dzati simali te wong sing ngambil arah kiri iku berarti lan ari maring neraka. Liya supaya den tontokno dipertontonkan diperlihatkan sapa kabeh amalah ing ngamal-ngamale kabeh. Manane ijazah tegese den werono ing piwalese amal. Menal jannati sing swarga awin ari neraka. Terus kesimpulannya famay ya'mal misqala dzarratin faman mengko sabane wong ya'mal nglakoni sapa man misqala dzarratin ing sak berate semut budak nak cara Jawa semut merah zinatan namlatin tegese sak bebane utawa sak berate semut sogiratin kang cilik khairan ing kaapian ya ra mengko mesti bakal nyekseni sapa wong hu ing khair ya ra sawab wis ningali sapa wong sawaba ing ganjarane khair wa may ya'mal misqala dzarratin syarra yara wa man tisabane wong ya'mal ngakoni sapa man misqala dzarratin ing sak itu mriki dimaknani sak apa berarti semut merah atau semut budak saron ing kaelekan apa wae ya ro mongko mesti ningali sapa wong ing syar ya ro tegese mesti ningali sapa wong jazau ing piwales syar. Dene iki kula maknani spesial maksudnya langsung ngangge hadis tentang idza zilzilatil ardu napa karuan iki dawuh Imam Suyuti niki wis karuan nggih bumi nek diguncang mesti dasar wong barange gede mesti dasar anak-anak keran obahe kaya apa ngrimo nek keran sono ana Imam Suyuti. Jadi kenapa bumi ku dasar asyadid almunasib lidhomia mergo barange gede digoyang mesti gede. Paham nggih? Kaya kowe seleramu gede ya nafsune gede ngono mergo rezekine sing ora gede. Akhire plungkar ngene iki. Mbon niku mboten penting masalah gedene bumi cilik bumi mboten penting. Sementing begini nggih. Ini rungokno tenan. Yang unik tuh Nabi menghitung khair dan syar itu tidak hal-hal besar kayak nyuwun sewu misalnya haji atau zakat. Kan tidak semua orang itu mampu no. Jadi Nabi itu unik. Kadang-kadang ngitung khair syar itu hal-hal keseharian kita. Misalnya kayak ngaku kelabi ape. Mbak Nabi itu dihukumi capek. Ngetokno mlarate ku apik. Engko ngetokno sugih ya apik. Ngetokno ra jelase ya apik. Pancen wis piye ya piye pangeran ngadepi wong melarat itu kan repot. Ya apa napa? Disiksa wis entek rasane. Cara gudeg mati rasane seruwet. Nah, mungkin kalau waca hadis sahih. Jadi begini. Ini penting sampean lakukan. Keseharian itu penting. Napa saya ulang lagi napa? Keseharian ya kayak gitu. Iki kaya nggawa tafsir Jalal Ibnu Raqqa kan sangane ya ora pantes. Kabeh kan butuh pantes. Misalnya gue whisky atau khamr bun rokok kan pantas. Wong gue jalalan kok mlebu. Kok kan ora pantas. Lah terusane padha. Wong gue jalalan kok goblok. Iku ya kaya ora pantas. Kaya ae lho ya. Sajane ora pantas. Sajane ora pantas. Dadi kabeh iku butuh pantes ngono tok. Unsur kepantasan. Ngoten iki lha waca hadis engko sampean nangen-nangen. Masuk agama kok didol ya ora pantes. Adol ya klambi, adol ya sapi, adol kok agama itu ya ora pantes. Sakjane kamu cerita saja. Cerita.
Ini kalau waca teks Arabe nek ana sampean tepak iku ya paham nek ora tepak penting orisinil. Nggih. Ini hadis di Bukhari ikutnya di Kitabul Itisam bil Kitab was Sunnah. Ya ikutnya di bab Kitabul Itisam bil Kitab was Sunnah. Nomor hadisnya 7356. Wis hitungnya ben kaya pinter. Nggo pidato sedarane pinter harus ora roh buktine. Ini nomor hadis sekian ngono sawangane. Ya sawangane wis pinter. Kaya wong saiki lho Mas. Ayat berapa? Nomor barisnya wong isor roh. Amit-amit. Nah ini tentang pamaya amal miskola darun. Ternyata Nabi itu ngitungnya hal-hal kesana. Di Bukhari diulang beberapa kali hadis ini. Tapi ini kalau waca yang pas tentang Kitabul Itisam bil Kitab was Sunnah. Dereke partai niku al-ahkam allati tu'rafu bid-dalail. Ya beberapa hukum yang kita harus istidlal karena Nabi nyebutnya hanya sebagian tapi kita nanti menyebut untuk semuanya. Ini rumah nomor. Nabi pertama ngendikan al-khailu li salasatin, orang punya kuda. Nabi pertama nyebut kuda. Tapi baru kowe ora usah terus golek kuda terus sunah Rasul ora usah larang kuda iku sing tumpakan iku larang. Lah larang. Aneh-aneh, utangmu lho sahur aneh-aneh. Larang kuda. Iku sih. Ya al-khailu li salasatin. Ya kuda atau tunggangan itu untuk 3 orang atau potensinya untuk 3 kegunaan. Li rajulin ajrun wa li rajulin sitrun wa ala rajulin wisrun. Ada orang punya kuda itu anaknya ganjaran tok. Karena diperuntukkan persiapan untuk apa? Kebaikan. Terus wali rajulin sitron. Sitron itu dadekne wong ra ketok kiri nemen-nemen. Kayak kowe dikari tuwa kan wong sing di mobil ra dibok silai, mergo Pak Yai dikari tuwa. Cukup lah nggo nekani istighosa, nggo nekani manakiban cukup lah. Bojone lara meler nggo ngetero ya cukup, engko nggo minggat usung-usung ya cukup. Dadi pokoke pantes lho, to. Ya, tapi nak kira di mobil blas kiai itu kan tiap undangan tanggamu di mobil kan kepikiran wah nilai mesti kan ya tadi DKRI itu aku cukup lah ya sudah istighosa ya teko ya sudah pengajian zaman latihan kayak pengajian belum boh tua itu ngono iku wis pantes oh tangga wis ora kuwatir apa disilai terus wa ala rajulin wisrun. Nah ini ada orang yang kalau punya kendaraan malah jadi dosane karena dipakai kesombongan. Nah yang penting kita ini pada titik sitron. Sitron itu sementing di dunia ngetokno. Nah kamu itu cukup, orang lain nggak perlu mikir kamu. Nah, ya paling nggak kayak gue jalalan, wong yakin gak buta huruf. Masa gue jalalan kok buta huruf. Ya misalnya gue sawi kan, wah alumni Al Azhar kan macem. Umil Quran, masa gue buat sawi kok roh isari pujar rupet kan ya. Nah ini uniknya Nabi terus cerita yang menjadi ganjaran hanya dia punya kuda atau kendaraan selalu ganjaran itu karena dipersiapkan kebaikan. Yang sitron itu ta'afufan itu ya podo lah. Kita kok numpak Alphard ya numpak roda 4 keri tua ya. Rakudanane ya padha, napa rakudanane ya padha. Watuke sing beda. Nah, terus yang terakhir warajulun robatuha fakhron wariyaan. Bahya ala dzalika wisrun itu yang dipakai kesombongan. Nah, ini yang cerita unik. Kemudian orang ini tanya ke Nabi, "Engkau cerita kuda ya Rasulullah. Bagaimana kalau orang punya khimar?" Terus wasuila Rasulullah anil khumur. Khumur itu jama'i khimar. Terus qala ma anzalallahu alayya fiha illa hadil ayat al-fazah al-jami'ah. Jadi Nabi muji surat Zalzalah itu Allah tidak menurunkan ke saya ayat sekompleks surat Zalzalah. Ini satu-satunya ayat yang kompleks untuk menganalisis semua bentuk kebaikan dan atau semua bentuk kejelekan. Nabi nyifati hadil ayat al-fazah al-jami'ah. Ini terus Nabi mau fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Imam Bukhari masyhur, beliau itu setiap bikin judul bab. Ya seorang beliau setiap bikin judul apa? Bab. Itu adalah fikih beliau. Fikih beliau artinya Nabi nyebut khail, ternyata sahabat ini tanya khimar. Dan nanti ya hukumnya sama.
baju ya sama. Kayak ngasai duit 100.000 ya. Misalnya kayak kiai latihan kiai ning desa. Dolan ning kaji suga sangu 100.000 200.000 kan yo ketok paling gak kiai ini wis iso mulai iki. Nggo umbalan. Nah terus ketok kiri ra go apa-apa kan. Tosa terno iki kan. Ngel-ngel wong pokoke ngene iku perkiraan ngene iki ku. Ngel wong. Dong ya. Ayo, wis tau ngalami kabel ya kita itu saya. Itu dulu. Nggak ini penting kalau aturakan. Nah sebetulnya juga gitu, kayak ngaji gue jalan kiai ibu yo seneng. Pokoknya gue sawi, warasan rangno akeh-akeh gue sawi. Sitron, itu yang nutupi bodohmu mereka. Gue sawi warasan rangno akeh-akeh, mesti wes pinter. Apa mana yang kurang ono, mencurang, wah itu mesti tadabbur gitu. Pokoknya semua sikap, nah ini yang unik dari Nabi. Keseharian itu, saya ulang lagi. Nabi itu ngitungnya keseharian, hal-hal keseharian. Makanya kita berharap seperti ini ngaji seperti ini secara paham lah. Nak menawa Allah ngitungnya orang kok masalah paham. Tarkul ma'asi. Saat ini kan kita agak dugem. Supaya rakatut babon, ora bodoni wong, ora bunuh, ora nyobat. Kan ngaji mbek nyopet ra iso. Paling ndak itu yes ngitungnya pangeran itu ternyata detail. Nak dihitung ngaji kudu paham. Aku yakin itu masalah. Ya nak dihitung tarkul ma'asi, wah top. Top. Nah, saya ulang lagi. Sampai sahabat ini wafil hadis ini tenggini kitab. Ini yang saya baca kebetulan Irsyadus Sari. Wal hadis fit tafsir ini cerita. Terus dari Sarai Bukhari. Wayah tamilu terus terusnya sebagian riwayat sampai sahabat ngintikan ma ubali alla astami aghiroha hasbi. Ya. Ma ubali alla astami aghiroha hasbi. Ya Rasulullah ketika engkau mensifati ayat ini adalah al-jami'ah, ayat yang komplit, maka saya sudah tidak peduli lagi kalau tidak hafal yang lain. Sekamane dekne pidato eling fama yakmal golek-golek iku saron gak wae khairon. Engko ora ana hitungane dhewe-dhewe. Tak baleni ya. Golek-golek iku saron, tapi ngenerangno hukum iku khairon. Engkau rak pangeran dhewe sing ngitung. Ya terus no Mas, deres iku khairon. Golek-golek saron. Mulang cawe wedok iku taklim khairon. Sahabat iku saron. Terus pokoke yo ora pancen ora semua perilaku kita iku yo ngono iku. Ya delok Ka'bah iku khairon. Adol Ka'bah iku. Wabe iku wis iku analisis iku. Ibu-ibu pinten niru wong saleh iku khairon. Bodoni publik iku saron. Wong goblok kok ibu-ibu. Saron Gus. Lah iya, tapi niru wong apik iku khairon. Bodoni iku saron. Wis pokoke iku. Nah, ternyata sahabat oleh ngendikan ma ubali alla astami aghiroha hasbi. Nah, terus ini buatan ben sampean ngerti sing ditakdir apal Quran utawa ditakdir apal lali. Ben niru sahabat guys, wong apal fama yakmal. Menawa ora pati kok ngarep. Oleh ngendikan ku ayat ora surat. Lho ora ira aku sing sinawi ku aku kok. Oleh ngendikan ku ayat ora surat. Menawa oleh ngapal mulai fama yakmal iku. Lho ayat mek surat ana bedane lho dul pucuk. Muka kan ngedol zam-zam ya, Pak. Kulo nak ngombe zam-zam, Mas. Tak dongani dongaku ki rada sombong tapi mandi. Zam-zam ben kowe tau diombe wong hafal Quran secara ngedol. Sing ngedol kowe wis kakean. Ya, jadi kula waca nggih. Wattafaqal ulama ala umumi hadil ayat. Mboten surat ayat. Wa qala Ka'bul Ahbar laqad anzalallahu ila Muhammadin ayataini. Ahsota ma fit Taurat wal Injil. Oleh muni ahsota. Allah itu nurunkan ke Muhammad. Ka'bul Ahbar wong ahli kitab. Dise rapati cocok mek Kanjeng Nabi. Ndekne wong ahli kitab. Tua-tua Islam niku mawon terlambat. Ya tua-tua niku Islam, niku wae terlambat.
Tapi akhirnya jadi komentator terbaik yang memperbandingkan Quran dengan kitab-kitab Samawi sing riyen. Itu komentator terbaik kok Kabul Akbar sing dipakai di Ban Al Hadisane An Yasar bin Atha An Kabil Akbar. Mekah turunan Medina turunan Israel. Gak ada hubungannya dengan bojo negara. Ya, rungokno. Allah itu nurunkan ila Muhammad. Spontan masih jangkar ila Muhammadin ayataini ahsota ma fit Taurat wa Injil. Dan dua ayat ini sudah menghabiskan materi yang ada di Taurat dan Injil atau menandingi ada di Taurat dan Injil. Iku fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin. Nah, ini penting. Dan itu Imam Bukhari ngikutkan di Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunnah. Ya tinggal kok ngaji lah. Kayak guyu iku dikritik jare tumitul qalb. Kasratud dhaqi tumitul qalb. Tapi ada riwayat inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron. Ya itu kan karek niat. Kere-kere ini nak orang guyu kan yo melas. Foto kere-kere ini nak orang guyu. Iku yo ora BLT. Nak guyu wong ora ngarah darani sombong, dadek paling kamu nglalekno masalah. Sombong kan butuh potongan. Di duwe uripe baik-baik saja. Lha iku nak uraan wong darani. Nak karuan kere wong guyu mesti nglalekno iku. Jadi gak mlebu partai sing tumitul qalba. Yang liporati, wong golek lali. Sampai keterusan dhewean nang kok guyu. Kok wis rondok pancen wis napa? Ya orang ngono ya. Dados kula suwon sing ditakdir hafal Quran untuk membuat apa saja di semua sikap hidup kita. Niku ya fama ya'mal. Napa? Wonten ulama itu dadi wali. Niku sepele. Dene wong gresok munggah gunung paling dhuwur. Ongkang-ongkang ngene watu paling gede. Terus pahpoh. Iki nek mbok tiru tapi ya rondok nang sing. Oleh muni ngene, ainal muluk fi hadil ladzah. Enake apa dadi raja? Ngantor mikir rakyat ribet. Oh enak kaya aku dhewean iso pahpoh. Bariku terus nyifati Jalalullah, nyifati ni'amu wa dhekne asik mbek pangeran. Jika ulama dulu itu ya pancen ra butuh proposal tenan. Ya ora butuh dikenal presiden, dikenal menteri, dikenal wong sugih. Ndekne malah janggal. Ainal muluk biadillah. Enak apa dadi raja? Enak apa dadi pejabat? Sekali sinau filadatin la yuwaziya ladatun ukhra. Wes sekali sinau wis top lah. Saiki gak. Bareng sinau ora kramat-kramat. Kok ngene tok? Bareng pidato untuk sidik lho, lah kok ngene. Iku ora ulama yakin gak ulama. Ya ora mubalek. Wong mergawe. Dhisik iku cerita. Dhisik iku jenenge ulama iku nek wis sinau diganggu wong ngangkel tenan. Kodek niku filat daten apa? Ning keenakan sing gak tertandingi. Sampai muni ainal muluk. Ora muni ora ainal roy, ainal muluk. Enake opo dadi raja, dadi pejabat dibanding aku. Sinau ku suwen. Ora didol ya sinau wae sinau. Cerita wong apik sing waras, cerita wong waras napa, cerita wong napa? Waras. Sehingga dekne sudah angkat dadi wali mergo Allah iku bangga. Iki lho kawulaku tenan, senenge mbek aku. Ora seneng penghasilan ya maksudnya, senenge ya mbak. Ya ora usah dijerok-jerok ndak sok ngono. Itu juga fama ya'mal mithqala dzarratin. Ini misalnya ke pidato terkenal ayatnya Allah, terus kowe nikmati. Baru kayak aku terkenal, ayat ini terkenal. Terus seneng mengku tok ora penghasilan. Iku ya wali karena kamu bangga dengan syuhratu kalamilan apa? Syuhratu kal. Ora ana hubungan mbek penghasilan, tak balene ora ana hubungan mbek penghasilan, pendapatan. Terus ketika dijajal pangeran ora entuk penghasilan, itu tetap seneng. Ya ora ora pangeran rencanane jajal pirang tahun ya ora, tapi nyatane jek seneng. Ya. Ya jadi kalau suwon nggih sing ditakdir ke apal Quran, ya ditakdir lola lali. Niku derek dawuh sahabat, ma ubali alla astami awiruha hasbi. Saya baca ini berkali-kali mulai di Bulughul Maram di beberapa kitab. Memang Nabi ketika gaya kaidah kebaikan terus ditanya makis yang dikiaskan itu apa? Mesti jawabnya Nabi fa may ya'mal mithqala dzarratin. Karena ini tadi ketika Nabi cerita kuda, kemudian orang tanya himar. Nabi jawab
Ora usah ngono, Jong. Pokoke kok edahe ngene. Cara Jawa wis ora usah ngono, ora usah bakas timar, ora usah bakas mobil, motor, jubah, serban, cek kethu, cek opo wae. Pokoke ngene, Jong. Pamah amal miskola dzarratin. Ya kan gampang. Misalnya suatu saat mbok mokal borar apa. Misalnya kayak rapat ning Wali Abdal, wabeh 70 mbok 40 piro lah. Jumlahe ra roh kira anggota misalnya. Wabeh keturunan putih. Terus kowe keturunan ireng, sing sitok wali anyaran kesingelan misal. Tapi aja tobinan. Misale lho. Terus ternyata niatnya dia itu ben malaikat terus, sing seneng nabi ora sing keturunan putih tok, sing keturunan ireng yo seneng. Nah, ngono kan terus kepenak kabeh. Niatnya gitu loh, ora muk butuhe aneh. Terus Wali Abdal wae ganteng, kowe elek dhewe, pesek elek. Ben malaikat ngerti, cah elek lah ya seneng nabi. Ora kok malah nyesali eleke. Lah kan akhirnya gak rido mek kodok. Jare pangeran, saya elek ra rido mek kodok kodar. Oh, tak elekno pisane neraka. Kan malah repot. Dong gitu. Jadi kabeh kembali ke kaidah fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dan niku dibabno kalian Imam Bukhari babul ahkam allati tu'rafu bidalail wa kaifa ma'na dalalah wa tafsir. Diikutkan induk bab kitabul ittisam bil kitabi was sunnah. Ini penting kalau aturakan kersane jenengan ngerti. Jadi sebetulnya makanya Dewi Said Muhammad itu ketika beliau sering debat sampai kelompok cara kowe kubu sebelah nih. Setiap detail perilaku itu beliau ditanya hadisnya. Ya sebenarnya itu ngalami semua di Indonesia, di Mekah, di Pakistan, di semuanya sama. Misalnya kayak gue Jalalain hadis ya apa? Ya Nabi atau gue tafsir Jalalain. Lucu tuh Nabi kok gue tafsir. Memangnya Nabi murid Imam Suyuti ya? Ya nah. Ngaji gue Jalalain bid'ah Nabi dhisik ora tau. Repot. Aku mau meneh ATM ta, Bah. Nabi dhisik nak pidato ha tak terangno. Kepen ngersakno nggon dhuwur sederhana. Ning ndi Mas Arafah ora ana sokhorat tuh. Ya Nabi wis munggah, ya ora pesen panggung. Ya ning watu paling dhuwur. Terus ngendikan teng kene Abu Hurairah. Ya ora usah MC. Ya ora wedok MC-ne ya ora. Nabi ngendikan ya Abu Hurairah istansitinna, saya wong kon menang. Abu Hurairah pidato an situ wasma'u sing tiru-tiru Bilal Jawa lho. Ya semeneng kabeh sing ngendikan Nabi. Ya ora ana wabil khusus ya bulbet ya ora ana pokoke. Langsung iki cerita. Lah nek kowe fanatik di luar iku ya ora sunah. Nah, Dewi Said Muhammad termasuk bahaya di era sekarang adalah setiap detail atau kasus tertentu atau konteks tertentu atau momen tertentu ditanyakan hadisnya. Dan kita akhirnya kesulitan nyari dalilnya. Cara Said Muhammad itu keangkuhan, Dewi Said Muhammad itu keangkuhan. Ketika agama ini sudah dinyatakan sempurna, al-yauma akmaltu lakum, itu karena iktifaan bil qaidatil amah. Dewi Said Muhammad karena Allah mencukupkan ada kaidah amah atau kaidah sing jami'ah. Ya sudah kaidah jami'ah paling ndak itu la darar wala dirar. Kowe ngaji, sebuah kitab ya ora paham ya turu. Terus ora penting. Iya nek Allah ngitungnya paham jelas gak paham, tapi nek Allah ngitungnya gak madharati wong liya. Kan luar biasa. Nak ngorok madharot kan mergo. Liyane kan risi no. Ngiler ya madharot kangkang ngepel misalnya. Utawa nak disote ya madharot elek-elek wong Islam. Kula waca malih. Dados Dewi Said Muhammad problem itu adalah tadi setiap momen itu ditanya hadis. Ya kan gak mungkin misalnya piye hukumnya nggo tafsir Jalalain. Piye hukumnya nganggo komputer, nganggo HP. Tapi kalau ditanya khairan, misalnya nggo pengajian ya khairan, nggih delok pornografi ya syarron kan terus jelas. Kebetulan mbok lakoni kabeh. Kan malaikat karek ngitung. Tak ada totalan, khairane pira? Syarrone. Tapi kan gak perlu golek hadis tentang HP. Ya kalau suwon nggih nak sampean nganggur pas nganggur ketok pas waras, goleki teng Bukhari niki ndereke juz sekawan pun Bukhari akhir.
Kitabul Itisam bil Kitab Sunnah termasuk pun akhir Bukhari. Nomornya pun 700, 300, 7.356. Pinten 7.000. Jadi kan nak maca hadis ini berarti wis hafal bro. 7.300. Ya, 7.000. Nah, so apa loh nggo pidato. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nomor kan 736. Wes kok koyo cah pinter. Ya, terus ikut dibabkan wa kaifa ma'na dalalah wa tafsiruha. Apa wa kaifa ma'na dalalah wa tafsiruha. Jadi ketika Rasulullah nafsiri fama ya'mal, ternyata pertanyaannya itu hal-hal keseharian kayak orang punya kuda piye, hukume wong duwe khimar piye. Misalnya ngene, kowe melarat. Terus rumah kucing Brazil, regane 2 juta. Wong kan seneng. Weh, kucing kowe kerumat wong nang bojone. Yes sebab piye lah, sementing wong iku ora ketok melas nemen-nemen. Utane umam ono tikus gobedi. Suwong rumah. Weh, kewan sing ora halal di rumah. Tapi aja sebelah lho ya. Utawa wong terus ngamati goblok itu termasuk kewan sing fasik kok di rumah. Ya mbok lah terserah lah. Yang jelas nak tikus lemu berarti pakanan akeh ning omahe. Ada terus termasuk bahayanya seorang lagi. Nah, ini terus malih. Ada hal-hal sing keseharian juga, seorang lagi keseharian juga. Dop rasa di mana nih? Kok mana nih kawuk? Kau itu semangan kawuk. Dop itu kewan mirip kawuk, tapi mana nih kawuk Arab. Pokoknya cuma mana nih kawuk Jawa. Keseharian Nabi itu kan normal. Ya normal kalau dikasih sahabat ya ikut dahar. Dan kalau beliau ikut dahar berarti jaminan halal. Kalau melarang yang serius berarti haram. Tapi kalau tidak dahar juga tidak melarang serius. Nabi sebagai al-mubayyin anillah itu harus ngendikan. Wasu ilan nabiyu aniddob. Sahabat itu lucu. Mau bertakok khimar. Orang takok dob. Ini lo Nabi kok bakas khimar bejaran. Ini lo dob ini lo sebutin dob ini kawok Arab. Lo kok kawok seliro? Oh coba ya mau mangan seliro. Kawok Arab. Lah itu anaknya jenenge. Jo ya. Sarap kabeh. Kalau mau coy. Ini masih waqat akhbaron Nabi amral khayli wa ghairiha. Summa su'ila anil khumur. Fadallahum niki cek dawuh Imam Bukhari, boten dawuh Sarah, boten niki tesih orisinal Bukhari, dereng komentare Sarah. Saulang ndak komentarnya Sarah. Fadallahum ala qouli ta'ala fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa su'ilan nabiyyu anid dok. Faqala la aquluhu wa la ukharrimu. Aku iku ora kulino, Cong. Aku iku wong priyayi, dadi aja jak mangan kawuk Arab. Misalnya kiai priyayi, tak baleni kiai priyayi. Senajan to yakin nak welut halal terus kiai makani welut sak piring mungker ngono kan ya. Nek kiai Bojonegoro tenang ae misale umume kiai ana welut mlungker ya, dakok ning apa piring. Monggo itu seutuh iki. Nak kiai priyayi yo mikir. Waduh cong kok welut cong. Ya diterangno wis welut. Lah Nabi cara zaman Nabi Sugeng, "Cong, aku ya ora kulino mangan ngene iki, tapi ora tak haram." Harus ngendikan karena sekali Nabi ingkifah tidak megang sama sekali pasti diduga haram. Nah, tapi Nabi harus ngendikan wala ukharimu karena Nabi itu wajib tabyin, tapi cong aku ora ngaramno. Wono sing jajal lho, jadi sahabat itu akeh mah sing koyo Bojonegoro, Gus. Terus wa ukila alama idatin nabi adab. Piring nampan sing biasa digo dahar Nabi. Disilah. Terus diseni dob, diseni welut. Terus digo mayoran ning ngarepe Kanjeng Nabi. Ben jajal piye? Ben jajal piye? Terus fastadalla Ibnu Abbas bi annahu laisa bi haram. Nah, terus alasan lan iki mulai dawuh Sarah li annahu sallallahu alaihi wasallam la yukirru ala batil dan wala yukirru. Nabi enggak mungkin dengan
melakukan pembiaran terhadap barang sing gak bener. Itu dijajal tenan sahabat. Tuwakok ya dijawab, "Ojo ngaku ra kulino mangan, tapi ora tak haramno." Jajal nganggo piringnya Nabi cara kayak welut melungker terus. Wah mangan dasi terus muni mangan buntute wal sing wong priyayi kan, weh. Ndak intinya itu aniku lho waca. Wa ya fi'ru fi syar'i al-irsad ila anna hukma syai'al khas alladzi lam yarid fihi nassun iku dakhilun tahta hukmi dalilin akhar bi tariqil umum. Makanya bahaya betul kalau setiap peristiwa kita harus nyari apa? Hadisnya atau dalilnya. Cukup dalil umum yang memayungi semua apa tafasil ya, perinci detail-detail. Ya mau misalnya saran. Ya hukum ayatul Ka'bah mesti kita jawab sunnah. Tapi hukum ayatul Ka'bah kita taklimul halal wal haram mesti ya darane apik. Enak adalah gomo. Ya kok pangeran ngitung dhewe, malaikat lah. Pangeran gak usah mikir, malaikat sing ngitung keselen kan iku. Wong ayat loro wae kok untuk 5 juta iki piye? Perinciane iku piye? Misale malaikat iku piye wong ayat loro wae kok untuk juta mau sak jam guru madin sak wulan mau untuk 100. Iki piye? Perinciane iki piye? Ngitunge piye? Wis ngono dhuwit kotak masjid misale iki piye? Wakofe kanggo pengajian apa kanggo nata kran masjid. Ini penggunaan wakaf tidak sesuai peruntukannya. Iki piye? Wong kasut ketara. Ya jadi kalau sowan sampean ditakdir ke apal Quran atau gampang lali, di semua perilaku kita bahwa ngitungin itu ya ma'ubali alla astami akhiroha hasbi. Ini ku nyata gitu kehidupan kita nyata. Kita tahu setahu-tahunya bahwa misalnya kasrotud dohi tumitul kol bagagan guyu mateni hati. Tapi ada riwayat yang diyakini banyak ulama, termasuk kitab Ihya dan beberapa kitab. Inna min khiyari umati kauman yathakuna jahron. Termasuk umatku pilihan. Nak tengene khilya malah redaksine luwih ekstrim. Inna min khiyari umati fi ma nabba'ani al-mal wala. Aku untuk kabar kok langit paling dhuwur. Ternyata umatku sing top-top sing nak guyu banter. Itu ternyata betul Allah seneng. Wong guru madi untuk duit 150 tok senenge ra karuan. Di bojo elek penceng dirongkal ragul pikiran kan seneng. Bocah kok ngono, apikane kok ngono. Bojo elek tumpakno motor tuwa. Ngono ku ning pasar bagiane kol. Ana sing numpak Alphard bojone wayu jek mereng. Wah, pengiran kan haru, Mas. Wong ngaji ra paham kok seneng ngono. Bocah kok apike ngono kan seneng pengen. Umumnya wong haji ra kelar kaji yo seneng. Mau ketemu wong haji yo seneng. Titip jenenge dititipno. Mau kon nyeluk ning kono. Ya yo kok tak jeluk seneng iki, Pak. Titip jeneng. Bocah kok apike ngono, mau titip jeneng. Mbok celuk ya aku ning kono ngono. Ya ya lek ngono seneng. Padahal sing haji niat bodho nih ora kepikiran nyeluk. Lali. Titipane lali. Intinya pangeran gak seneng sing haji ya seneng karuan kelar. Sing ra kaji Mas, kelar titip ngono wis. Seneng. Kula wonten wong melarat sing terpelajar. Tapi tak paringi jeneng ana kaji titipi dhuwit. Kon go jajan, salat golek. Ben wong kaji sing mlupuk ning kono ngopi, ternyata nggo dhuwitmu. Jebule dilakoni tenan wah kacau. Kena melarat awarai. Kan ijek melarat ngomong ijek melarat. Ngono kaji sangoni. Tangone 200.000 tapi syaratnya gue ngopi guyu ning pinggire Mekah. Ternyata wong sing mlepuk ning kono iku sing biayai ngono maksudnya kan. Ternyata sing pahpoh lagi nyingkrang ning gone Ben Dawud ngono. Iku sing biayai kowe. Ya kowe temangsang ning Indonesia, kowe temangsang ning Indonesia. Tapi kan keren wae. Keren. Kan apa nulisnya tetep detail. Pak Kaji iki sing ngopi pahpoh, pakai uang wong sing saiki temangsang ning isor wit. Dong ya. Ojo goleh-oleh kesakralan ojo. Ngopi mbek guyu pahpoh kon. Dong ya. Ya kabeh pokoke dalil umume fama ya'mal misqala dzarratin khair.
Ya terus kula waca malih. Qala Ibnu Mas'ud, hadhihi ahkamu ayatin fil Qur'an. Ahkam itu ya sudahlah pakai ayat ini saja di semua perilaku kita. Ya hadhihi ahkamu ayatin fil Qur'an. Terus wattafaqal ulama ala umumi hadil ayat alqailuna bil umum wa man lam yakul bih. Ulama yang tidak berpendapat bahwa boleh mengumumkan semua dalil saja di ayat ini setuju semuanya harus umum. Jadi kalau suwon pokoknya di semua misalnya kayak ngene misalnya kene masjid kan mungkin pilihannya banyak. Yang saya alami atau sing dialami kalau dia menangi cerita-cerita tentang Mbah Zubair, Mbah Mun sampai Mbah Sahal sampai macam-macam. Sementara perilaku kamu itu tidak karena kebencian, memang khairan sama apa? Misalnya sholat di saf awal tentu kita sepakat sunat. Ya tapi aja wong alim. Ya sakake sing khutbah. Wong khutbah ku menek-menek nggo tongkat terus ngandani ngisore gurune kan ya sakake. Lho kula nyekseni piyambak Mas, wong alim-alim kula roh Mbah Sahal nak badhe Jumatan, ngasto serena. Terus manggon ujung masjid. Pas komat lagi miyos terus nggelar sajadah ini pikirnya mobil bareng imam salam terus kondur mlebu. Kulo kan nunggu di sana nih Mbah Rata. Sak imame ngono tok. Ora tau lima tolek misale basal kok ngarep. Terus diundang-undang ditinggi takwa ngono kan. Dadi wong sing apik. Kan yo kabeh ku sementing ngene ku khairon. Ngekeki hak khotib pah. Tapi nek kowe ora alim rapo kok nggo guri apa wae. Jebule rokokan, jebule ngono lho maksudnya ku sementing ku bareng imam wis takbir rokoke berarti sedot bareng Allahu Akbar bluke jam metu oh fasek swasta itu artinya ini pilihan-pilihan istihad misalnya piye lah kesunatane wong alim ya aja kok saf awal lah sakake napa imame ya dalil umum saf awal tetap napa dalil umum saf awal tapi harus ada pengecualian ada konteks misalnya kayak Abu Hanifah termasuk dadi wali lucu dene ngutangi wong ngutangi man Allahuddin nak ketemu wong sing ngutang delik kaya apa isine wong utang kan isen intine gini Abu Hanifah ndak akan salat saf awal nak imame ku sing utang. Wis meriang cahaya. Misalnya kowe diutang wong 2 juta, makmume sing ngutangi, jatuh tempo. Jadi kabeh yo dielmoni lho, aja mentang-mentang saf awal paling afdol terus. Bobol terus sakit to. Wong khotib iku papos minggu pisan iku mbok ganggu. Wong nyindir tangga ya pedak khotbah kowe kok. Saya nyindir tangga ya pedak khotbah wae. Aman akhir banyak begini-begini wis oleh ngencanakno suwi. Bareng ngono jebule ning arep iku gurune. Ilmu retail lah terus ketemu grosir kan yo sakake no. Mana kayak kula misalnya takok Mas, ana pengajian itu Gus Bak sunat teko tak haram. Jawab ya? Haram. Iyo sakake to. Sakake yo. Ha iya men sakake. Ya sepakat sakake. Ya dados kula yang kula waca tadi nggih, dados sampai sinten Ka'bul Ahbar itu muji ayatani 2 ayat, bukan 2 surat, 2 ayat yang isinya itu sudah sama dengan apa yang ada di Taurat dan Injil. Dan ini kalau suwun di semua perilaku kita. Misalnya kita HP api, es ngetokno nak Pak Kaji ku gaul, apa? Pak Kaji ku gaul. Sing mari maksiat tak maksiat, sing ora maksiat ya ora maksiat. Ya terus pamaya amal itu. La ubali alla astami al khairu. Dewi sahabat itu la ubali Allah astami al-ghair. Saya tidak dengar ayat yang lain itu tidak apa-apa, asal dengar ini maksudnya semuanya sama. Kenapa? Ya terus no dhewe ha, pokoknya terus no dhewe. Mulan cawe tok balik syahwat agendi. Lah kok pangeran dhewe ya mulane ning fikih iku nazar li taklim oleh tapi saiki taklim di nazar pokoke diutak.
Nadar dari muamalah iku oleh. Jebule muamalah krana. Nah, warung kopi ku ya akeh kok milih iku berarti kan muamalah iku lin sing nadar muamalah ngene lho ha. Kowe mau aku motor bareng pas kepen ngopi ya langsung ngopi. Delalah bakul ya, iku jenenge delalah. Ora kok sapal titik. Pangeran udah dibodoh nih. Dong ya? Banget dong ya. Pangeran udah dibodoh nih. Kok malah teaser. Bocah. Oh. Mohon clear ya. Pak Teng Bukhari wae. Nomor berapa? Wis hafal nomornya. Apalah gue pidato terus ketok pinter. 136. Pira 7.000? Wis ketok pinter ya Mas, cara pidato. Dalam hadis Bukhari nomor sekian. Waduh. Top. Wis ketok pinter ngene. Apa nomor top? Ale ngapal nomor. Wis 7.000 ke atas ora. Wah, 7.000 ke atas, Mas. Ya sebelah mobil lagi. Nah misalnya kiaimu pinggirmu apal arba'ina ya meriang 40 bisa bro 7.000 merinding. Iku dia akibat ditambah ya. Masa. Mantap lagi. Aku motong ini. Saya ngaji, tenan dong, aku mau hadis apa lo? Repot. Suratu wal adiyat makiyatun aw madaniyatun wa ya ihda asyrata ayat. Wal adiyati dhabha. Lan anut teng mriki ya, anut monceng ngaji Jalalain ya anut Jalalain. Demi kuda-kuda sing negar banter. Ail khayli dikisi demi kuda tak kang melayu to kiye kono maknane negar banter. Bil hoswi ing dalem perang watat dukulan apa sing suarane nguk jenenge cara apa sih? Kuk itu jenenge apa? Saking apa? Jalannya banter dan sudah lama. Lan nyuwara apa adiya? Dobhan lan nyuwara tenan. Dua tekang aran dobhu iku sautu ajwabia. Mun kula delok teng kamus memang bacanya tatbuhu bidamil ba terus sautu ajwabia iku swara jero-jerone ikilah khail ida adat. Macane ini adat ya, sang kata ada yakdu aduan apa? Ada yakdu aduan. Saida adat nalikane melayu apa ikilah khail. Fal muriyati qata monggo demi kuda sing nglahirno api. Ail khairi demi kuda turi kang iso apa mercikno apa khail anaro ing tekan kelawan mercikno tenan. Dihawa kiriha kelawan napa? Tumpah-tumpahe kuda Mas. Sikile kuda apa jeneng sing dikai sepatu. Tumpah kuda. Lho kok mlawan apa? Kontol. Sikile lho. Kakek nomor iki. Iku lho apa tumpahe sing dikai kaca. Ya anak Arab ora mesti dikai tapel, wae tapel. Kok sono peladap. Ya Allah, sabar. Pelacake kuda. Lah, dikai tapel terus ketika nginjek napa? Nginjek batu dan terlalu keras kan melahirkan apa? Api. Idza sarat nalikane maka bokhoil fil ardi dalam bumi datil hijaro kang duweni watu bilaili ing dalam wektu. Jadi ketara nek ana pasukan teko nggo kudane menginjak batu secara keras akhirnya melahirkan apa? Api. Iku jenenge fal muriyati. Fal muhirati mongko demi kuda-kuda sing dikerahno utawa sing negarno subhan ing dalam wektu esuk. Il khairit kese kuda tuhiru kang nyerang apa khail alal adu ing atase musuh waktu subuh ana wektu subuh.
Iko roti ashabia kelawan negarno sing duwe-duweni kuda. Fa ataruna bihi nak mongko iso merovokasi asarna niku menggerakkan hayyajna man. Fa atarna mongko iso nengai apa terus. Fa atarna mongko ngefek ya ono mongko apa nek apa maknane ki Jawa nak ngefek bahasa Indonesia. Fa atarna mongko iso waduh. Hayyajna mana no? Mangapura mesti dik kok sing seru. Fa atarna mongko ngekeki bekas ninggalo bekas apa ikilah kuda hayyajna. Tegese ninggalo bekas apa file bini sebab adwi bi makani adwinat sing gon panggonan sing ditegari au bidalikal waqti utawa ing dalam mengkon-mengkon itu nakan ing debu barang tegese debu li syiddati harakatiina krana bangete gerakane ikhlas file. Kawasat namung kon nengahi apa ikhlas file bihi binak ya binake jaman ing kelompok musliminal adwi sang muslim. Aisirna tegese dadi apa ikhlas file aisirna wasatau ing tengah-tengah adwi. Wa utifa lan tinatafna fal fi'lu fi'il ala ismi ing atase isim. Maksudnya kan fa asarna kan fi'il, asarot asarota asarna asarota asarna. Fa asarna niku kan fi'il madhi waqi' jamak niswah diatofno ning wal adiyati dobha. Wa utifa lan tinatafna fal fi'lu fi'il ala ismi ing atase isim li annahu li annal isma fi ta'wilil fi'li ing dalam kata wil fi'il. Wallati adauna fa auraina fa agharna. Kobri maksud itu wallati adauna fa auraina fa agharna apa fa agharna terus fa aqamna. Innal insana satun manusa il kafirat kese wong kafir rabbi mare pengenalan insan lakanudun yaktine akeh ingkari lakafurun kese akeh. Ya satu nikmati ngingkari sapa insan nikmat tau ing nikmate Allah taala. Maneke guyu-guyu paling gak ketok syukur nang rahmate Allah. Wong iso guyu jelas wong syukur. Nek ora merengut napa? Nek merengut kok kafir kanut napa? Kafir swasta tapi. Kafir resmi kan sing ngingkari Allah napa? Tapi nek kafir-kafir swasta sing bandingane paman kafara mek paman syakara. Askuru mek napa? Am akbar. Wa innahu ala dzalika lasyahid. Duh, ini iki ngel-ngelo wong. Terus makna anut Imam Suyuti sementara engko nek ora cocok ya genti. Wa innahu lan sak temene manusa ala dzalika ing atase kunutihi ingkari iku lasyahidun ya roh. Ya jatuh tegese nyekseni sapa insan ala nafsi ing atase awak dhewe insan bisunihi lan prilakune insan iku dhewe. Ya jadi cara Imam Suyuti wa innahu dhamire teng insan wa innahu ala dzalik ad-dhamir aidun alal insan ad-dhamir aidun cara Imam Suyuti tapi banyak ulama yang wa innahu bali ning Allah Allah itu menyaksikan kelakuane manusa sing ngene iku Allah itu menyaksikan kelakuane manusa sing ngene iku tapi kalau innahu kembali ke insan berarti manusa iku punya nurani dekne sadar nek kelakuane ora bener justru itu Allah di alasan mengadab karena sebenarnya manusia itu balik insanu ala nafsihi napa basir ngerti kok ya adol ambek ngaji ku ngerti kok ya ngerti ya wah asuk kok ngene yo ngerti ya ngerti sadar ya nulung ambek manfaatno ngerti ya ngerti deh kok misale Rabi Rondo nulung ambek numpang ngerti rasa ngerti gak tetap ngerti. Kangen Ka'bah apa golek penghasilan ngerti ya? Ngerti tetap ngerti. Ngerti. Kangen Ka'bah apa golek penghasilan ngerti ya? Ngerti. Ngerti oh ya, pas adol pas ikhlas ngerti. Ngerti. Wa innahu ala dzalika. Jadi ketika manusia salah, sebetulnya status manusia ini ala dzalika, lah dia tahu. Nah, kalau dalam hal ini setuju Imam Suyuti. Satu ya karena lafaz Allah enggak disebut di depan. Kedua memang justru itu Allah punya alasan mengadab karena balil insanu ala nafsihi basirah. Kita ini punya mata hati. Bahkan ngerti. Adol dakwah itu ngerti. Sangat. Rabi Rondo ayu sugih, niat nulung mbek numpang, ngerti. Kangen Ka'bah mbek mergaekno Ka'bah ngerti ya? Ngerti. Numpang kali numpangi ngerti. Ngerti ya? Ora lagi jerak-jerak ngerti ya, pokoke ngerti ya.
Ngerti ya, ngerti ya. Ngerti. Ya mau misalnya nadhar ilmu amalah, gue mau amalah lin nadhar gue yo ngerti itu tuh ngerti. Nah, ati yo ngerti. Warung kopi yo wae. Wa inna ala dalika. Wa inna lan sak temene manusa li hubbil khairi maring seneng kaapian. Ayo mali tegese misale seneng dunya la sajidun nektene banget. Lan Imam Ghazali ini gadah bab namine fawaidul mal. Napa fawaidul? Dan beliau mendorong wong kudu seneng duit ning bab iku. Bar iku yo ngamuk. Karena alasan Imam Ghazali itu mal iki ngono sing kere-kere ben rodok tobat. Mal itu berkali-kali disebut Allah itu dengan kata khair. Lho piye-piye kowe duwe dhuwit yo kepenak paling gak ngono, gak ngel-ngelo wong. Kata Imam Ghazali, mal dhuwit lho. Ditafsiri dhuwit gampang cuan lho, cuan cara saiki. Lho cuan iso gerakno pengajian lho. Iso gerakno Ka'bah iku. Kalau beri contoh, kalau bolak-balik cerita niki, mungkin nak sampean lali tak eling. Kata Imam Ghazali ini bukan kata saya. Ketika beliau cerita fawaidul mal, beliau alasan pertama itu karena mal disebut Allah berkali-kali itu dengan kata khair. Intaroka khaironil wasiyah, kenapa? Yas'aluna kama dan sungguh saat itu sebagian ayat itu intaroka khairon, malan. Uang nak ninggal dunia, ninggal cuan jero itu juga harus wasiat. Itu jelas Allah nyebut intaroka khairon, malan. Karena ketika kita sebagai orang tua, dia mati di omah, di sawah, di Tegal, kan anak miku jelas. Bapak tok sing mati, dunyane urip. Lah anak terus mati kelawaran ini iki. Ajur kan, gak ono khaire blas, gak ono khaire blas. Itu bukti, makanya Allah menyebut intaroka khairan. Terus di ayat ini juga wa innahu li hubbil khairi asad. Nah, ini yang terakhir, ini yang penting bang, wajib ke paham. Terutama yang melarat-melarat. Wajib paham, ora kok sunat paham wajib paham. Ketika kita soleh atau setengah soleh, atau soleh latihan, pokoknya orang soleh sidik-sidik. Itu ada saltonatus soleh alal mal. Dan itu akhirnya tidak ada istiqmalul fasek lidzalikal mal. Itu sing wajib berdoa. Misalnya kowe soleh, sing soleh ini lho pas-pasan ya rai-rai ngene iki. Kowe nyekel dhuwit sak aja sak miliar kita mokal apa sing nyata, sing ngarep kowe pira-pira? 1 juta ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki fuqara kabeh. 100 wis mokal. Nyekel tok, kowe tau dhuwit 1. Gak misalnya iki wong soleh Mas. Ya wis rai-rai ngene iki, soleh-soleh pas-pasan. Nyekel duit 2 juta. Ada kepastian ini nyun sewu, gak dinggo nglonte, gak dinggo tombok, gak dinggo judi, gak dinggo narkoba. Ada saltonat soleh alal mal, sehingga mal ini ada jaminan ustuk milah fi halalin. Nak taat keduren, ya. Gak sing melarat bendo tobat, saya ulang lagi. Ketika soleh pas-pasan ini. Nyekel duit 2 juta. Ada kepastian uang ini gak dipakai macam-macam. Gak dipakai zina, gak dipakai tombok, gak dipakai judi, gak dipakai ganja. Dan uang ini kalau boleh ngomong kan senang. Paling enggak ustuk milah fi mubakhin, ustuk milah. Ini nak dicekel wong fasik, kan terus kaget. Begitu juga tanah kecekel wong soleh, paling enggak digo hal-hal sing mubah. Syukur-syukur kecekel wong alim digo mutolaah, digo sujud. Apapun itu, makanya menurut saya biro ya sing sering diajarkan Mbak Zubair. Umumnya mas saya sarang tuh ngajarkan biro ya. Logika hukum sause subutur riwayah as-sahihan, sause subutur riwayah itu penting. Ya misalnya kelambi sing tak nggon. Kelambi ini juga bisa dipakai maksiat. Tapi ketika dipakai wong saleh itu ngaji, kan terus kepenak. Kertas juga sama. Kertas yang dipakai jalalan kamu bisa digo kertas domino, kertas macam-macam. Tepaan dicetak jalalan gue. Terus disai macam. Nah, ketika ada saltonatus soleh itu luar biasa. Itu di sini sirinya, rahasianya kenapa Nabi. Meskipun kita mungkin tidak bisa niru. Kenapa Nabi itu akhirnya ada saltonatul anbiya nenggone syauqah.
Semua nabi itu akhirnya punya kemenangan. Inna fatahna laka fatham mubina. Karena nanti terus ada saltonatul jah, menguasai jah, yang ngelola orang soleh. Dan seterusnya. Sakjane termasuk contohnya saltonatul soleh alal mar'ah. Tapi kue rai-rai ini sakjane. Mau cerita ojo-ojo terusnya. Sakjane. Ya sakjane iki mau cerita sakjane. Ya kan ya Nabi Dawud, Nabi saya rasa contohno keterusan iku. Gak sing mal sing 2 juta lho apa? Sakjane. Orang gitu. Dong ya. Misalnya rai-rai niki ya sing kok contohnya 2 juta lagi Mas, kok sithik temen. Dosa ya, dosa. Sing wae dhewe lho ya ora titipan sampai umroh lho Nip. Gak sing wae dhewe sing halalan thayyibah. Piro. Ora dhuwit kulaan lho. Kok dhuwit kulaan ayam diitung. Piro sing wae dhewe. 5 juta. Kak misalnya soleh-soleh di 5 juta, kegunaannya kan paling enggak disimpen. Bayangannya yang ngopi. Ya sing ana hal sing mubal. Nak taat keduren. Tapi ketika dicekel wong fasik, kan pikirannya macam-macam. So narkoba, mabuk, kalau dia nyuntuk ngeri. Terus itu satu. Jadi menurut saya selain riwayat tadi ada subutur riwayat as-sahihah bahwa mal itu pernah dikatakan Allah dengan sebutan apa? Makanya kalau itu berkali-kali, kalau sering cerita tentang tiang-tiang alim. Saya adalah orang yang nggak suka orang zuhud di bab-bab seperti ini karena orang zuhud itu nakalan. Karena takut afatul mal terus dorong wongku melarat. Rasa didorong kan wis melarat. Nomor loro gak ada perhitungan. Kalau saltonatul mal dikuasai wong fasik yang repot juga kita. Kalau yang kuasai mal itu orang fasik yang repot juga kita. Baru kayak wong soleh itu ngaji gue mobil, ono sing numpangan macam. Tidak ini penting aturan. Sekarang begini, sama delok tentang sejarah. Ketika Allah muji orang Ansor, yang dipuji pertama itu bukan akhlak. Yang dipuji pertama walladzina tabawwa'ud dar. Harta yang dipuji. Misalnya orang Ansor soleh kabeh kiri kabeh. Oleh mapak sahabat piye? Apa dipapak mbek sabar. Orang Ansor itu ashabal ardi wal ikor. Ono semoco wal akor. Sampai Allah nyebut iman itu kan hal yang terbaik itu iman. Iku sampai Allah disebut nomor loro. Mergo wong muhajirin sekaruan iman, suhune iman yang muhajirin. Maka yang disebut walladzina tabawwa'ud dar. Dar itu fasilitas. Misal itu Toha diundang wong, nggih dugi nggih sami-sami soleh, gak teko. Tapi nek sing ngundang ngene, jenengan kiai biasane rapat di duwe. Kula bos Pertamina saged nyangoni jenengan. Sambung napa? Kula. Misale lho wong ngundang Toha, nggih dugi nggih sami-sami soleh, gak ngangkat ya. Saya kula bos kakao. Maksudnya wong realistis ae no? Delok riwayate. Dadi mulane wong zuhud itu kudu ngaji lah, mbek wong alim-alim kudu ngaji. Allah itu pernah nyebut mal itu khair. Aja sampean ngritik mal dari kata melon, condong, ora usah ngono. Sing mbok kandhani aja aku lah, misale ki ngandani ngono ya aja ngandani aku. Iku wong ngaji tenan, sinau tenan. Kan kalau bolak-balik mau mertamu nih gonku rotok haram pun nak ngantuk. Mertamu nih pas ngaji nih. Ya karena tadi yes. Jadi jelas ya. Jadi nak sing ngundang kowe aja nggih sami-sami soleh. Apa meneh sami-sami alumni nggih ora perkara. Sami-sami ngaos jalalan nggih ora ngangkat. Tapi nak sing ngundang pulau yang kuasai pulau niku. Bos Pertamina. Bos Pertamina. Apa bos Timah ya ora apa-apa. Untuk sitoke tok wis. Nggih, Gus. Jelas ya. Dados mal itu pernah disebut Allah dengan kata khair. Yaiku negane ayat wa innahu li hubbil khairi lumal.
Kayak apa kalau ada saltonatus soleh, ada saltonatus soleh di dzikal mal, orang soleh masih sakjane loh mau. Cuma ini kan resiko rai-rai ini kan resiko. Sakjane ya sama harta tahta itu resiko. tapi rai-rai jadi gimana? Mengkhawatirkan. Medeni wong. Tak sing terakhir ya mlebu ihdinas siratal. Terima kasih Gus. Terus kedua ya tadi Mas, intaroka khairanil wasiyah. Ya contoh gampang begini. Nak cara bapak-bapak kula nak. Mbah-mbah kula bapak nu ninggali warisan bapak. Soalnya adate kiai-kiai saleh iku rata-rata ninggali warisan. Ora mati budas. Rada ya matine do etika lah. Ya etika. Ora dadak apik. Sing jalur wong alim. Lah wong zuhud ora seneng donya alhamdulillah kok do melarat tenan. Tapi kudu tobat nih bab iki kudu tobat. Karena tadi yang menggerakkan sejarah misalnya kula sering cerita. Bilal itu ya disayang mbek Nabi, tapi sejarah besarnya Nabi terbanyak ya mbek Abu Bakar. Dan tidak ada cerita orang secinta-cintanya kita ke Bilal, nggak ada yang berpendapat Bilal afdal min Abi Bakar. Wes apapun cintanya kita sama Bilal, misalnya gue seneng Bilal banget, gue sejenis apapun. Lam yakul ahadun minal ulama nak Bilal afdal min Abi Bakar. Dan ketika kelebihan Abu Bakar disebut Nabi, mesti sebagian besar urusan materi, badhe hijrah. Iki piye Abu Bakar dikongkon hijrah be Allah. Tenang mawon, kula mun onta dua yang terbaik. Saya yang nah, terus piye dalane sudah saya sewakan orang sing ngerti dalan yang enggak populer. Lagi-lagi yo dhuwit kabeh. Nyewa ku yo dhuwit, onta loro iku yo dhuwit. Iki cerita. Rungokno iki. Artinya gini sudah lah, ora usah muni malu melon. Kowe wis melu wis doyong wis ora usah. Ayalah. Wis anak melarat ae dinikmati. Doyong. Nak cara bapak wong melarat wis suwi kan ya ora kesusu sugih wis. Jare bapak. Wong wis suwi wis biasa. Wis doyong nih. Ya kulinakno nganggep mal tuh khair ya, kulinakno nganggep mal itu khair. Terus barokah kedua ketika mal kamu katakan khair, kamu akan menggunakan yang tidak untuk khair terus izin. Mergo samawallahu taala malan ku khairan, sehingga ketika kita mau menggunakan yang tidak untuk khairan itu malu karena penamaannya sudah khairan. Dong ayo. Oh, jadi kan antuk ha iku eling ki khair. Nah, maksudnya nak khair ya kudu digo khair. Kan kaya. Sabar. Jenenge wa innahu li hubbil khairi ayil mal. Nggih sebagainya lho apa intaroka khaironil wasiyah. Ela syadidul hubbi yektine banget senenge lagu maring mal. Lah sing mari elek kan fayab khulubi. Lah nanti kalau orang baik kan tinggal ketika mal dari khair fayatasaddaku, bihi kan tinggal orangnya kan. Ketika mal itu dia hubbul khairi lasadid orang jelek, dia akibat fayab khulu atau fayastakmilu fil maksiyah. Makanya saya berkali-kali bilang, bener dawe Mbak Zubair, tafsir itu membatasi sebetulnya ketika dikatakan mal tu khair ya karek wonge kan. Misalnya orang jelek, fayastakmilu fil maksiyah. Paham ya? Atau fayab khulu. Nanti orang soleh kan fayastakmilu fitoah. Atau tidak dicicil. Nah kamu enemen yo kekno kabeh. Bari gue kayak temang sang ning selokan ya karo tapi sebetulnya ketika ada mal butuhe pangeran hada atau una famnun aw amsik. Karena ketika imsakus soleh ketika orang soleh mengimsak mal itu tujuannya kan wow ta'affufan wa taghniyan. Ta'affufan dia tidak ingin minta orang lain, wa taghniyan membayangkan kalau punya kebutuhan pakai uangnya sendiri. Lagi-lagi ini harusnya khair, apa? Khair. Mulane wa innahu li hubbil khairi. Saya termasuk hubul mal atau budul mal, jok ngaji gitu. Dari wingi-wingi zuhud kon gedeng donya. Mbom, sabar. Boy walhasil ngeten nggih, tiang-tiang zuhud sing fatwa iku mbok yo ngaji lah supaya seimbang napa? Supaya napa? Balance. Seimbang. Nah fatwa ya ana wong alim. Nek bab-bab ngoten niku kula setuju fatwane wong alim.
Kowe ora usah butuh dunya, wis abghadat kat dunya. Napa? Wis napa abghadat kat dunya. Ya, dadi malu di ya sing ayat sing kowe hafal ya gampang. Ora ayat apa? Intaroka khairanil. Itu jelas masalah mal. Ada orang mau meninggal kok dia tarkul mal. Nah, itu wasiat lil walidaini wal aqrabin. Apapun itu tetap tarkul khair. Tarkul paling gak kan wong paling gak ngel-ngel wong liya. Misalnya kayak mati, anak bojomu mbok tinggal omah kan wong liya sana-sana ora kepikiran numpang kan. Mati secara baik dan tertib. Omah ono, warisan ono kan. Lah tapi nak warisan popo keluargamu, waduh. Yatim itu pernah ponaan kan bingung kena wong akeh. Mati ki. Pemene melarat wae ayo, ninggal bojo apa. Lah ayu kabeh gampang lah, welek kabeh. Iya. Atau paham tuh. Pasti nak ayu kabeh gampang ya? Gampang apa? Jadi mah yatime ta, Bu? Ya wa innahu li hubbil khairi. Lah terus la syadidul hubbi lahu fa yaqulu bi iki urusane tafsir sambil kali-kali ini urusane tafsir kan tinggal kita nulis saja. Kalau orang soleh fa tasaddaku bihi kan makanya saya bilang tafsir ora iso ngenteni Quran. Wis tafsir ben tetep tafsir. Quran mau ngendikan wong seneng donya ku banget. Akhirnya orang soleh seneng donya banget go haji, go sedekah, go ngamal apik. Kok wong fasik tinggal apapun itu kan tetep enggak ada catatan terus fa yaqulu bihi kan. Iku dawuhe napa? Tafsir, eling-eling. Jadi kayak gitu beda non di dawe Allah, di dawe tafsir. Itu wajib. Jelas. Afala ya alam. Ana ta ora ngerti sapa manusa ida butira nalikane tentangene sapa manusa. Manane usira tegese den gerakno wa ukhrija lan bentokno apa mafil kubur barang sing dalam kuburan. Minal mota saking pira-pira sing mati. Iku tegese ditangekno sapa kabeh. Wa husila ma fisudur. Ini sing pikirane mesum-mesum sing bulet-bulet kudu rodok tobat. Terus tobat tenanan ra iso kok balenin neh. Kula niku wonten, saya tuh baca kitab. Ketoke sing ngarang meno ya rodok mantan. Lho bisa ono lho wali mantan yo ono tapi Fudel bin Iyad iku wali tapi mantan. Fudel bin Iyad itu kodang. Wah, jadi wali gede Mas. Padahal mantan, tapi ora tau towa ora tau ngombe gitu ya. Fudel itu musyatir, di bahasa Arab kuno darane syatir, bahasa Arab kuno diboten bahasa. Yakta utorik. Napa yakta utorik? Delala Fudel niku diliwati cahayu. Jadi wong ayu kadang ya barokah, tapi cerita lho iki ora. Ora MC ya, wong liwat wong ora MC ya ora. Medeni wong to iki. Wong liwat ayu. Normal maksudnya ya ora didesain maca jejer balik boten ya liwat. Jelas Fudel Sina itu senang banget. Padahal dia preman geng. Sampai ketika saat itu beliau di kawasan Irak, dulu namanya apa? Dulu pokoknya kawasan Irak. Itu kalau orang mau haji, kaifana hujju wa fihal Fudel. Fudel itu bagaimana kita haji wa fiha wa fitorik ada apa? Fudel. Wah geng itu. Kuareng dekne sewenang tenan ora iso turu. Ya ayo tenan ya mesti nganti iso turu ku. Terus kepengen nginceng. Orang marah itu, ora diwarai pinter Mas. Canggih ya bener canggih ra terima pinter. Diinceng. Diinceng menek. Terus ana riwayat jare seblok mbok ora pokoke gak penting lah tiba. Istilah, lah cawe itu ayu mau ayat alam yakni lil ladzina amanu antakhsha qulubuhum li dzikri. Delalah cawe itu maca alam yakni. Wanjen cah salihah, asli salihah. Ngefek Mas. Nangis sudah. Nangis terus tobat terus moro tanah haram. Uripe dintekno tanah haram. Wancana wong alim-alim papan atas. Dadi wali gede. Gara-gara tobat kok. Tapi wasa ngono Mas, gara-gara mantan mau tahu ngono. Dekne muni ngene, aja geman muni ini tubtu ilallah. Aja geman sing umum-umum wae lah. Dadi astagfirullahaladzim. Dekne setuju ra usah muni wa atubu. Engko nang bodoni ngono Mas.
Jadi gamane beliau akhirnya bikin toriko. Astagfirullah, astagfirullah, gak usah buat tambahi. Cara engko nang baleni neh ngono lho gitu. Utawa nak muni dawe beliau nak muni waktu tubuh sakniki Gusti tobat, mbah sesuk. Jadi nah, walhasil beliau itu terus gak suka pakai tarif-tarif tinggi. Misalnya tobatan nasuha, tobatun sing lama siata ba'da. Ngono iku ora usah muni ngono lha opo. Nak mindoni kan malah bodoni to, Mas. Wis biasa wae. Bengi istighfar nangis, kok rino polah nes. Piye kok istighfar nes. Wong sing umum-umum ae. Lho kira ora usah bantah kula. Piye-piye sak kliru-klirune kula iku terpapar oleh hadis. Sak bener-bener menurut emosi khawarit ku. Mas emosi sak kliru-kliruku iku aku wani ngomong ngono iku mergo ngeten. Nabi nate cerita hadis qudsi. Yo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi. Enak ngendikan ya. Aku didhawuhi pangeran nak gojol kowe kabeh sing go jalalan kabeh. Ya ibadi innakum tukhtiuna billaili wan nahar. Dadi kowe gak iso sok-sokan suci dicap mek pangeran iki. Innakum tukhtiuna billaili. Wis entekno lem go jalalan sok tetep salah. Jadi misalnya kita kok, kena opo semangat ngaji? Mau ning omah di fardhu ain nyaur utang. Entek kan ya. Saiki ninggalo fardhu ain demi sunat. Dosa ta ora? Dosa. Nerangno agama kok sepo entek 50 juta. Memangnya ra iso nerangno agama sing murah. Entek ngono to. Entek nyungsep ora tau. Tetep kabeh tukhtiuna billaili. Tetep milih opo ae tetep salah. Iso tengel-tengel ya. Misalnya soleh amen itikaf ning masjid, memangnya pasar gak buni pangeran. Ya butuh sentuhane wong soleh. Coba misalnya wong soleh yo ning pasar ning masjid, semuanya kan suasana soleh. Gara-gara sing soleh ning masjid tok akhirnya pasar gak ada suasana soleh. Kan yo mulane kula setuju wong soleh ning pasar apa gak apa-apa malah apik. Jadi semua bumi ini apa ana wong soleh, terus terpapar tobat. Terus dicap, ya ibadi innakum tukhtiuna billaili wan nahar. Terus pangeran pengumane wa ana aghfiru dzunuba jami'a. Fastaghfiruni aghfir lakum. Lha kok kiai paling apian tak golekno hadis-hadis sing kurang apane. Mulane kula bayangno sampeyan nek ketemu Nabi paling seneng matur ngoten. Ning donya apa hak kegiatan niku lho Nabi golekno dalil-dalil iki. Wah niku wis kepengin Nabi ngoten tok. Wis niku tok putus. Golek-golekno Nabi. Ora usah nek sosokan taubatan nasuha terus ditafsir taubatan sing lama siata iku wong nglamun. Ndek niku ngayal bayangno donya iku ideal terus ngomong ngono. Ora iso piye jajal mulai praktekno piye jajal. Kali ke itikaf ning masjid terus nganti ana satu aturan wong saleh syaratnya ning jero masjid. Memangnya bumi Allah yang lain tidak butuh kesolehan. Semua sisi bumi ini Allah sampai wa jilat lanal ardu kuluhan apa masjidan. Karo kaya wong saleh ning pasar akhirnya pasar berkebutuhan gawe napa musala akhirnya ana sujud ning napa musala gara-gara wong supir soleh ana terminal ya ana rest area ya ana masjid gara-gara orang soleh ada di mana kebutuhan bikin masjid ning rest area ning terminal. Jadi Pak misalnya soleh terwakili kowe mentang-mentang kayak mursyid thariqah men wiridan terus syarat soleh ku wiridan kok tasbih di biat cek repot ya dadi wong soleh. Yes soleh ngene iki lho cukup sih ngene. Tapi tetap jenis tukhtiuna billaili wan nahar. Latihan soleh. Pangeran nak ngilani kowe, ngilani makhluk-makhluk ngene iki. Ku nak ngendikan nyifati dirinya. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul lail. Allah selalu buka pintu tobat nak bengi. Jong ayo sing rino-rino maksiat rene tak sepuro. Bareng berarti sepuro, begine maksiat neh. Rino diumumno neh. Ayo sing bengi maksiat rene tak sepuro. Lho koyo apa pangeran aku? Lho niku tak golekno hadis itu. Tak apa panjen. Dadi sampean nak maksudnya sampean nak ketemu Nabi pas ning pasar. Saya apa? Yo kok apa lo Mas hadis? Aku mau Mas ngapalo hadis ikhlas sakit Tuhan. Nah tapi nak salah kan wis karuan. Salah di sepuro napa? Jadi sebetulnya makanya harus dibedakan. Orang ngarang itu pakai ide. Ya saya ulang lagi, orang ngarang itu pakai ide.
apa pakai kemampuan manusia. Makanya kalau setuju tiap karangan direvisi syarah atau dikontrol syarah atau dikontrol wong alim sing sugeng. Kalau riyen sering pirang Mbah Mun ngritik kitab. Tapi bukan karena apa-apa, ya karena tadi ketika karangan sebuah ide ideal, kudu wong alim sing urip kudu ngomong karena ini nggak mungkin dilakukan. Misalnya kalau nanti loh Mas zaman kula tesih open house, itu tamu wong soleh, ngel wong tenan. Gus, kula wong tukang bodho di pangeran, bakdo tobat yo dosane, nyesal gara-gara dekne maca takbir nak syaratnya tobat dan nasuha tobat yang tidak ada maksiat lagi. Dekne tersiksa mbek takbir, soleh tenan yo tau ngaji yo soleh. Wis meyakinkan cara raine barang ketara. Tapi akhirnya rai khawarid dadine bareng teman-teman ya rai kula wacana. Sebab waca kitab niki didono takbir. Kitab hadis dhuwur dia tak omongi. Dhuwur hadis tak wacan hadis mau innakum tukhtiuna. Bilaili. Kurang tak tambahne kulo bani Adam khotoun wa khair khotan. Akhire den ikrar. Pun Gus kula sakniki anut jenengan. Aja anut maksiat, anut tobat. Saiki keterusan ora khusuk blas wong lho wah nyoro. Terus ketok asline Mas. Wah ya repot nak ngene. Saya sabar. Iya, soleh debutan lho dadi. Soleh naturalisasi kan repot kan. Jadi ya karena tadi dia milih soleh apa coba yang enggak ada masalah. Cara kitab hikam mangkarat mahasinuhu masawiya. Wong niat apik wae ana eleke. Kemudian nak kula guyonane bapak paling kula eling. Wis istiqomah mbok mau digenti wong hak. Nah ana imam masjid wis tuwek wis watuk, khotbah wis watuk iku. Mbok istiqomah mbok mau digenti wong. Lah nek dene ati gedhe wong sesepuh kan ben digenti, Mas. Regenerasi. Jebule mergo macem dadi khotib, Mas. Sodehem wong nyingkir kan karena. Itu artinya apa? Ketika kamu milih istiqomah, ternyata ada sisi masawiyah mau di kok ngene iki, mbok ngaji, mbok ninggalno masalah kan ya. Iki wae bayar LPG lho ning omah iki. Ya ana wae bayar apa? Tagihan listrik. Kon akeh to. Pemene jam 8 Mas akeh kegiatan. Tinggal ngaji. Soalnya kan Islami. Tapi berapa kewajiban yang ditinggal? Wong ora wedi pangeran dine tanggal kan yo aneh. Bareng lo tanggal. Loh, kok cepet? Ya wong wedi pangeran dulu coba wedi tanggal. Ya itu wa khusila mafis. Maksud kula ngeten iki. Di hati kamu ini cara Imam Bukhari, kula cek apal tak beliau. Bukti bahwa Allah itu menghisab cara berpikir kita. Makanya akidah ini penting. Apa akidah itu penting? Karena di antara yang dihisab itu apa yang ada di pikiran kita. Wa khusila ma fis sudur. Ayil qulub minal kufri wal iman. Misalnya gini. Di hati kita ini misalnya nyun sewu budu Abi Bakar atau budu Umar. Nanti diperlihatkan. Cek gue ngomong cek ora, makanya kita ini hubbu jami ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hubbus sholihin. Karena nanti ketika diperlihatkan itu kita termasuk yang dihisab. Jadi misalnya kayak ngaji, ku hubbul ilmi apa tarkul wajib dene wong. Nak dihitung tarkul wajib kan yo. Imam Bukhari pertama dalil tenggene niku bab. Niki lho Mas pas nafsiri inna wa ta'ala akhudha filal qalbi terus beliau liqauli ta'ala fa bima kasabat qulubukum. Ngono napa? Nek la yu'akhidukum wa billahi fi aimanikum wala yu'akhidukum bima kasabat qulub. Jadi ada isnadul kasbi ilal qalb. Napa isnadul kasbi? Misalnya kula mulang sampean. Apa pirsa atiku iki hubbul ilmi, hubbu ta'limi syairillah apa hubbul mal? Pirsa ha wong pidato, misalnya ke pidato iku hubbun nasril ilmi apa ikhyail Islam apa ikhya'i nafsihi perso. Lha iku sok ben wa khusila mafisutu. Ya wis ora usah dijero-jero pokoke ngono. Pokoke ngono. Pokoke mafisutu. Jebule dibuka minat tasbih wa tahmid wa. Ya ngono. Ya subhanallah adada khalqi tenan. Warido watimu dibuka ning mahsyar jebule suarane subhanallah bihamdi adada.
Bareng dibuka jebul. Waduh Gusti rugi lho. Montok sakmene. Tikete wis sakmene, jarake sakmene kok montok. Buar. Lah iku sampean wakusila. Di bareng-bareng dibuka ma'aratu ila wajhaka ya Allah. Asyal ning atine subhanallah bihamdi adada khalqi niku ummatur Rasulillah. Wah, top. Oh, dadi eling-eling sing atine elek-elek iku eling-eling maca ayat wa khusila. Eling sing ra ikhlas-ikhlas iku tobat. Sampeyan wa khusila. Hubul mal wa hubul Ka'bah. Sembamba. Wa khusilalan den ketokno ibuyinat isi den ketokno wa ubi jalan den pisano. Dipisano mesti diketokno apa mafi syukur apa ae seneng atian. Ayil qulubu tegese mafi syukur ayil qulubi tegese sing ning jero ati minal kufri sing kekafiran wal imani lan. Lan kula suwun ya. Nah, niki cerita dawuhe bapak, dawuhe guru-guru ngene. Barang apik kudu apa? Apal iku ora niat lah iku keucap. Tabalen. Pentingnya apal Mas ya, ora niat lah itu keucap. Misalnya gini, kita apal Fatihah, apal Qul apal ayat kursi. Ape turu nglamun, untuk wedi setan misalnya. Seling maca ayat kursi. Wedi santet maca ayat muawwidzatain. Apapun itu terus fil qalb itu mamluk ya, mamluk bi hubbillah. Mulane apal itu penting. Ya sak liru-lirune kita misalnya kene hutan terus wedi muni auzubillahi minasyaitonir rajim wa bira amit bah ora wet gede. Ketika ke apal kan lafaz yang kamu bawa itu benar. A'udzu bikalimatillahi tamah min syarri ma khalaq terus. Dan itu Allah pirsa. Ma fi qalbina itu ta'awud ya billah, isti'anah ya billah. Terus kedua apal hukum. Awal hukum penting ya. Misalnya gini. Wa fi amwalim haqqul lisaili wal mahrum. Di harta kita ini ada hak fakir. Jadi bar pidato entuk langsung ngiling. Ada hak fakir miskin. Iya, ora usah diterusno iku. Sakake. Ngongkon sawangane rong lakoni ngenyek wong ya. Ngenyek. Suudon itu. Ngremeh. Justru ngandani iku suudon ya. Nah, baru kayak apal hukum bagaimana Mansur itu kula ngrasakno ketika kula tawaf. Sebagai wong suka mana Indonesia Mekah kan juga ada kepen ngambung Hajar Aswad. Tapi bareng eling hadis Umar, kowe iku awakmu kuat, nak maksa ngambung Hajar Aswad akeh wong sing mbok dosa, akeh korban, ora usah. Terus akhirnya ana solusi napa istilam niku terus sampai isyarah, sampai macam-macam takbil jarak jauh niku. Barokahnya kenal hukum itu kan terus gak ngotot. Rasulullah zaman Sugeng saja tak balen Rasulullah zaman Sugeng. Itu zaman itu orang tawaf itu tidak banyak. Itu didiane wis seperti itu. Nak ora usah memaksakan ngambung apa? Hajar Aswad, ya sebagai isyarat, terus ngambung tanganmu ngene-ngene. Barokahnya apal kan tertata, napa? Tapi nak kira apal, konstitusi kamu itu ya nafsu. Iku iso aku kok ora iso. Iku wong awam iso aku mubalek kok gak malah mubaleke digawa-gawa ngono lha opo urip ngono iku. Lha iku ora kiai iso aku mosok kiai. Itu kan ego sudah ego kalau sudah gitu itu enaknya apa itu dipandu. Oh kisah Umar ketika memaksakan istiham ngambung apa Hajar Aswad ditegur Kanjeng Nabi ya sudahlah ya biasa gitu. Gue nanti ditakut itu gue jinan buat nanti ngambung maksa ngambung Hajar Aswad wes pepean tak aki-aki aku ngambung tuh kalah tukang ngelapi om. Ana wong bangga mlebu Ka'bah. Wis tukang nyapu malah mlebu. Mesti wong yo ngerti fadilah sing dzatiyah yo seneng umate Kanjeng. Ya fadilah. Seneng. Umat sing ngene-ngene iki lho. Wae kaji tengok-tengok ngene iki lho. Tapi malah sering kaji, mergo Jumatan wa khidul fuqara. Ane, wong fakir malah sering kaji lebih mergo wa khidul fuqara. Jumatan kan wa khidul. Sing ora wong sugih sing ra kaji tenan ora, mlebu khidul fuqara ya ora, mrene sugih.
malah loro. Wa khusila lan nggih kula suwun nggih atine jenengan sing mamluk bi hubbillah. Itu waladina amanu asyaddu hubbalillah. Mergo sok ben wa khusila ma fisudur. Wa khusila ma fisudur. Ai binat keseten jelas wa ofisa apa maksud itu. Kalau nanti mau kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, ini kisah nyata. Nah, tenggine kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah itu kalau ditareh pada umumnya kan Nabi diisrokan, dimerotkan tuh karena setelah ngalami amul huzn. Ini kabudute Abi Thalib sama Sayyidah Nabi Khadijah. Nah, tenggine sinten kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah Allah itu ngendikan. Qalab tuh maknanya tak wolak-walik. Qalab tuh quluba bani Adam. Atine bani Adam sak donya tak delok. Falam ara qalban sing aswaqa minni min Muhammad. Aku ora tau delok ati sing bronto kangen aku kaya atine Muhammad. Saiki fa akramahu bil mi'raj. Napa fa akramahu bil mi'raj. Jadi sebetulnya cerita fi'lul qalbi, napa cerita itu buahnya. Nah sekarang orang itu karena tidak ngaji akidah itu kan sesuatu yang terpatri. Ikdun maknanya bundelan, no? Kita mengikat hati kita dengan satu teori sing mardion indawah, yaitu terus disebut apa? Akidah. Aqaid atau misalnya kulo ini ngerti tenan, nak wajib wong alim ku mulang. Jadi mulang kudu seneng paling gak nggugur dosa. Wong jan mulange ku wajib. Nah sing bodoh mulang ngaji ku jare ngilangi bodoh lah. Bodoh sak akrab kan ya piye. Kon ilang